Bocah kok ya ayu ram kaya ngono. Alah. Ada Guse. Iya, nyuwun sewu, Gus. Alah. Bocah nek kaya ngono. Ngapunten lho, Gus. Ngapunten nggih, Gus. Wau, pas kula wok-wok jenengan ningali napa mboten? Wok ora trimo ningali, ora trimo mirsani Guse. Ya aku ndak penak pas ngene-ngene. Lah Guse tapi yo mantuk-mantuk ya. Ngapunten lho, Gus. Ngapunten nggih. Ya ngene iki lho, no, antara agama karo budaya itu harus berjalan. Iya. Seiringan ngono. Nyatane yo apik tenan to? Apik. Dalam berdiri, wo minta berdiri. Oh. Kalau juragane nesu dudang-duding. Aku kon ngatur. Kula jumeneng niki. Kayak sapa to kae sing rambut gondrong kae? Mbok ngatur raket mau. Kok masane kaya dukun ngono ya. Kuwi Gus Gendeng kok dukun. Kuwi Gus Gendeng. Kan kene iki ra ketok lho, Mas. Lah iya wong ngono ya klambi ireng. Nggih ireng-ireng. Lah kok ketok putih untune tok ngono aja. Kuwi Gus Gendeng. Gus Gendeng iki sapa? Lho, piye to bocah iki? Tapi wonge waras. Loh. Waras. Piye to maksud? Lah nyapa kok dilokne Gus Gendeng? Gendeng kuwi ora ana, gendeng kuwi genah tur mudeng. Wah, berarti genah ning agama, mudeng babakan agama. Heeh, mula kayak ngono wis tanggep mbahku dhewe. Berarti engko mbok anggap mbahku dhewe. Ya engko berarti ora usah pamit langsung mulih ae wong bae dhewe kok. Lah jane ning kene kan aku ora bayaran to, Mas. Lah iya. Wong niate ning kene kan aku ngaji. Golek ilmu. Mergo Niken Salindri iki ora gur nyanyi ning yo ngaji. Apa meneh wulan iki wulan puasa. Bulan Ramadan. Heeh, bulan Ramadan. Iya. Jadi kita berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba mencari pahala. Alhamdulillah. Mas ya to Niken Salindri ra tau poso. Nek kan ya ngono ya aja dicethakne. Loh, poso kuwi wajib lho, Nok. Loh, namanya orang perempuan itu kan kadang ya puasa, kadang ya enggak karena kan ada masa-masa untuk halangan. Nah, yo. Masa wis sesasi halangan terus. Ndahne yo. Ya ora mungkin to sesasi. Aku puasa lho, Mas. Alhamdulillah. Denganane pas Maghrib. Bulan pertama. Hari pertama kok bulan pertama. Kowe jane poso setahun mau piye kok bulan pertama? Hari pertama aku puasa alhamdulillah nutuk, Mas. Nutuk maghrib. Nutuk maghrib soalnya jam 2 wi mau aku mangan sih. Jadi wi mau dikeng ganjil sampai maghrib ngono lho, Mas. Makanya jam 2 awan wi aku mangan. Ora kena. Ya ampun lah kok poso beduk to kowe. Beduk lek jam 12 aku jam 2. Napa Gus lek poso jam kalih buka niku napa Gus? Anu kae wong wi rada anu, Mas. Nah, gak krungu. Rambute ketutupan rambut iki lho. Kupinge ketutupan rambut dadi malah kadang lek ditutut rambute sak pokoke. Ya ora dicethake sak pokoke. Ya ora kena jenenge poso maghrib kuwi. Isuk ngono kae 3:30 sahur 3:30 isuk. Ya toh, sampai maghrib kok jam 2 buka. Lah nyapa? Nggih aturan dhewe agama ndi sing mbok anu? Jam 4. Loh, jam 4 ke sahur diwajibkan dan dianjurkan 3:30. Jadi jam 6 gak oleh sahur jam. Wis sarapan jenenge. Ya ampun. Oh iya, berarti jam 4 tet ya. 3:30 lah iso. Jam 4 wis imsak biasane. Lah iya 3:30 kuwi ndang sahur. Siapan ku bar sahur gendang persiapan ning masjid. Heeh, nyapa? Golek takjil. Ya salat subuh. Oh, salat subuh. Barono langsung maghrib. Ya astagfirullahaladzim. Salat subuh jam 4 toh? Ya. Jam 5 toh? Heeh. Jam 5 6 7 8 9 10 11 jam 12. 3 4 5 6 18 jam. 18 jam poso ngempet mangan ngempet sembarang kalire. Kok 18 jam toh, Mas? Kok suwi yo mati no? Lah iya kok suwi men. Kok iso 18 jam? Aku kok melu dadi dina iki awur kuwi. Poso ki pirang jam? Jam 5 toh? Jam 5 sampai 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 13 jam. Nah, lah ngono 18. Lah yo manut ae. Ya manut mbok ketularan. Ngerti aku sing ndek iki ning omahku. Golek buka. Ora. Nyapa? Nunut buka mesti. Ora. Piye? Wonge malah ngejak aku anu ae buka sik ae. Ya ampun.
ampun, buka dhisik jam piro bukane? Buka sik jam 3. Ya apik berarti. Kuwi ya apik, kuwi melu Aguse kono. Jare Gusne to. Heeh. Halah nyapo poso wong mandak ra roh sapa-sapa. Ngono ya. Aku ndek iki ya dibel ngono. Dibel aku, Bang ning ndi? Lah wi Mas yo diceluk Gus anggitmu ya mokel wi. Lah aja banter-banter jamaah yo kan. Jamaah percaya. Aku ndek iki ya dibel. Wis to, sampean percaya aku buka. Enek Mas Tete Mas ya. Aku ya ngono nok. Nyapo? Aku di video call. Bang ning ndi? Kerja Pak, ning kene lho mancing karo aku arep ngombe kopi ngono barange. Domongi ya. Wong iki asline poso mutih kuwi. Poso mutih. Mangane kapuk, kapur barus. Ora ya. Nak, iki yo ngaji, yo nyeni. Yo ngaji, yo berbudaya. Masya Allah. Wes saiki lagu apa sing arep mbok aturke? Mergo jamaah sing padha rawuh iki ngenteni sampean ket isuk mau. Iya, alhamdulillah. Anak sing kok Lampung barang. Temu kangen Mas ceritane. Nggih, berhubung ini tadi yang melihat ibu-ibu memakai jilbab-jilbab semuanya. Bapak-bapak memakai kopiah-kopiah semuanya sangat budaya sekali. Wah, tenan. Pemeneh Pak Soleh iki mau ya ndongaren ya nggih kopiah iki mau Pak Soleh. Heeh. Kuwi klambine kopiah karo busana muslim metune riyaya tok arepe poso. Ora wi mau nggih kopiah gara-gara bar dipetal karo mbokku, mangkane malah nggih kopiah. Oh alah. Iya nak. Iki berhubung apa bulan Ramadan. Dadi lagu-lagune sing Islami. Wes lagu apa? Nggih, monggo Mas. Tambal ban mawon. Islami kok tambal ban? Sing lagi seni kuwi ya. Iya ning ora kok Islami terus lagune tambal ban. Terus lek nyanyekne piye? Ya dinyanyekne pokoknya dadi siire diganti lirike diganti sing Islam. Contoh jajal Mas nadane Mas. Bah iki lho. Mas Ipan masih hidup ya? Iya, terima kasih. Cek meger-meger. Iya. Ya peteng gitu loh. Lah iya. Wong kok ngedopno ya. Mas Bambang sudah menyiliti apa? Mensiapkan syairnya belum? Aku liriknya. Nah, dirungokkan dulu ya tadi kan ya. Nggih Bu Nyai, nggih. Bulan iki bulan Ramadan. Asik. Ramadan wayahe poso. Heeh, asik. Tok. Pripun Bu Nyai? Pucat? Kak. Oh, gak. Aku iki jenenge profesional kerja. Dadi iki mikire iki spontan. Ora terus direncanake dengi-dengi ora. Ya paham ndang nyanyi anggitmu yo mikir terus asine. Bulan Ramadan. 30 dina. Iya. 30 dina Senin, Selasa, tanggal 1, 2. Moga-moga mlebu swarga. Amin. Gus gendeng. Iya. Kok ora gendeng? Ya tak bener kok. Iya bener. Ngadane pengajian karo Niken Salindri. Iya. Niken Salindri asli kota Kediri. Iya. Piantune ayu dan seksi sekali. Dan sampeyan lho. Aku ya? Heeh. Iku aja lucu-lucu lho enak maju bojo lho engko yo nang. Sama nyanyi aja ndak. Gak usah ditokne lho. Lho, kadang maca kok. Kowe iki piye to, Nok? Wis aku bar ki ra metu neh aku. Loh, jangan. Harus keluar lagi. Gus gendeng rasa ditokne lho. Ben dhewe ae. Kaeno pengen nyanding sampeyan, mbok ditimbali rene to, Nok. Lah nyapa yo aning kono ya. Monggo mriki. Alah malah ning jeding bareng. Alah jeding ra nek ciduke kok. Wonge wedi bedho awake dhewe mergo dhewe nyekel kertune wonge. Mancing Bang karo ngopi, oke. Poso iki. Rokoke apace? Dingik malah grendel kuning. Apa? Sangune nih dompete go 10.000. Kadang lek mancing nggih topi SD kuwi. Rambutnya lho anwanan kabeh ya.
bocah dek kaya ngono. Ya, wes iki. Ndang. Dalu niki pengajian rutin. Malam Jumat kliwon daleme Gus Gendeng. Nah. Bintang tamu duojo nikan salindri. Muga-muga sedaya paring rejeki. Gus Gendeng, Deng Gus gendeng. Gendeng, Gus Gendeng. Deng. Iya toh, kok malah deng. Lah biasanya maju dar kan ngono. Lah lek Gus Gendeng berarti ya gendeng. apa? Gus Idumu Gendeng. kan. Muncrat kok gigi raup. Wah. Wah, ampune. Gus Gendeng, Gus. Gus Gendeng, Gus Gendeng, Gendeng. Aja ngono. Ora. Wong tuwek aja dikedulinan. Ora, ngono kan wae lucu-lucu. Wong sakmono kuwi ya lucu-lucune ya. Iya. Heeh. Untune asine ki wis rene Wes. kabeh. Kowe malah dipentong. Wong kae mbok ngono sektine ora jamak kae. Sopo Ya, alas macane ya petu wis. wedi yo. Nek nyanyi lagu sekti wae. Sakti. Khusus iki Gus Gendeng. Ya. Mergo wong iki sekti. Sakti lho, Nak. Sekti iki Ah. para ning alase kewan ra gelem nyedek kok. Aja meneh kok kewan demit. Waduh, Gus Gendeng balik lagi. Ngono. Lah nyapa kewan gak gelem nyedek Sebabe. saya Gus Gendeng ning Sebabe alas. nyapa? Lah kok padha. Astagfirullahaladzim. Bocah. Astagfirullah. Ngapunten lho, Gus. Ora kok padha karo wit-witane dadi ki ra ketok Ra ngono ketok, lho. ya. Gus Gendeng ki ra. Ya menyatu dengan alam. Wong iki sinau ya ora nggur ning pamulangan, ning sekolah, ning pondok ora. Sinau dengan alam itu juga perlu. Kadya Gus Gendeng ngono kuwi. Kae metune kapan? Kae to. Mbuh, kae. Pokoke nyanyong lek metu dhewe. Ha iki Gus Gendeng mboten minggah. Ya monggo timbalono, Nak, timbalono. Monggo Mbah. Gus oh, Mbah. Loh, iki mbahku dhewe kok. Ya Mbah Gus ngono. Mbah Gus. Monggo Mbah Gus Gendeng. Iya. Oh, tasih foto Eyang Mayang Koro. Dudu kok kaya. Monggo Gus Gendeng. Weh. Waduh, njaluk udut. Joget pindho njaluk udut. Oke. Alhamdulillah. Aku kon nyapa iki. Dalam? Aku kon Nggih, nyapa. pun monggo Nggih pun monggo mandap. Monggo mandap. Aja. Tuan rumah. Ah, iya. Iki Guse Gus Gendeng ya iki Gus Gendeng. Nggih. Sugeng dalu, Mbah. Sugeng gak melok. Anu maksudnya selamat ngoten lho Gus. Selamat juga melok. Iki. Angel ta, Angel, angel ta. angel. Angel makane kan mudun ae. Biarlah kon mudun sampean lah dikruyuk jamaah. Waduh. Nggih, maksud kula niku mungkin jenengan pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Tambah sayang kalih kula. Amin. Kula jenengan gep napa? Anak. Tirase putu. Ya putu. Ya putu ya gethuk ya Nok ya. Ngapunten bilih enten klenta-klentune. Ora enek sing kleru. Nggih. Wow Gojek ya Wow, Gus. namung Gojek nggih Gus. Sampun Alhamdulillah. tinggep tenanan nggih. Wis los nek aku iki. Injih. Los. Guse niku lek Ngapunten, poso Gus. tertib kok ya. Kayak mau Inggih. guyon tok lho Nok diburane. Nggih, mau namung gulan apa Mas? Guyon kok gulon. Mau namung guyon lho Gus. Iya, iya, Ampun wis, tinggep Pak. dolanan lho nggih. Nyuwun Oh, sangune iya. Gus. Alah, alah. Ora oleh engko sik to kok sangu barang ngopo to jane? Lho. Ora oleh mbah sangu ning kene. Engko, Bres, ngono. Ora oleh mbah sangu saru.
Lah men nampane apa? Lho. Iki to. Heeh. Duwiti wedang kuwi lho. Wedang loro kuwi ora diduwiti. Cilaka ngono. Monggo monggo. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'd, dumateng sedaya jamaah malam Jumat Kliwon. Sedaya ingkang sangat kula hormati, jajaran dari Kapolsek sedaya. Dalu niki kula mboten badhe ngaos mboten, memang sengaja napa naminipun kula ngrawuhaken di bulan suci Ramadan niki pengin nyeneng nih. Jenengan sing wis dina mikir sawah, sedina mikir masalah, sedina mikir anak nakal, sedina mikir utang, wis